Nggih. Pripun Gus Dedi monggo katuran ninggah Gus Dedi. Kersa mboten Gus, regegne Gus, monggo, Gus. menika. Nah, monggo Gus Dedi. Sepote Sepote Gus Dedi. Gedeke Gus Dedi kendeng. Apa ganteng? Ganteng. Iya maaf toh. Ya kok iso kepleset. Ayo. Gedeke Gus Dedi ganteng. Buah apa yang paling manis? Wedi. Ya. Gus Dedi ya Gudi. Lah Gus Dedi iki kadang ya gede. Tuwek kedilinan. Sugeng dalu Gus. Genduk. Wah, luar biasa. Oh menika Gus Dedi. Nggih. Sugeng dalu Gus matur mbah nuwun. Eh, Nggih. Badhe ngaturaken punapa dalu punika. Gus Dedi matur suwun. Nggih Gus. Rawuhe panjenengan ugi sedaya Mbak Prigel, ugi kanca-kanca sedaya. Nggih. Ugi sedaya ingkang rawuh wonten mriku. Salam hormat saking kula Dedi Rahmat Hidayat nggih. Siap. Hanya rasa sangat bahagia kula niki hari ini bisa Mbak Niken bisa hadir wonten acaranipun santunan anak yatim. Nggih. Ugi memperingati 1 Muharram. Ugi sangat matur suwun dumateng mbak-mbak, nggih Mbak Prigel sedaya, Ibu Sinden, Adik Sinden, Bapak Dalang nggih. Matur suwun ugi warga sedaya Sumbermulya lan sedaya warga Kabupaten Jombang nggih. Niki mboten kula niki sponsor nggih. Sinten mawon menawi ada keluhan apa mawon lak sampun mireng sih bahwa pengobatan wonten Gus Dedi untuk kemaslahatan umat. Tidak ada pembayaran nggih. Gratis Tapi enek antrine suwi nggih. Dadi sing sabar nggih pasti diobati. Dadi yang artinya lah ngobati napa mawon Gus? Keahliane napa mawon Gus? Nggih. Terutama kagem panjenengan sing gak ada sakit meripat, sing gak ada kuping tuli, nggih. Sing gak ada dulur tunarungu, nggih. Sing gak ada penyakit migrain, lan sing gak ada penyakit non medis. Nggih, syarate niki panjenengan kedah sabar nggih. Kedah sabaran iki antriane sampai 2028. Oh, ya kok dangu sangat, Gus. Nggih, niku pun sehari niku sampun 150 orang. Oh, siap. Jadi mboten saged ditambah malih. Tapi monggo ditambah malih kula sing semaput. Ngoten nggih. Monggo Mbak Niken. Gus Dedi badhe ngesake tembang. Nggih, Apa tembang Seto aku ki karepe aku lah asal tanglet, Gus. Niku ngoten niku lek umpami jenengan nambani niku niku pripun kados dipijet ngoten napa di Mboten nggih, ada titik saraf yang disentuh. Oh, lek umpami pijat, nggih, lek bukan umpami pijat. mata niku mengke sarape teng pundi? Ya ning matane dhewe kan saraf mata ada yang katarak, ada yang glukoma, ada yang min, ada yang silinder, Oh, ngoten. ada yang akibat daripada diabetes mellitus, Oh, ada ngoten. yang akibat daripada vertigo. Ngapunten Gus, nek umpami tuli ngoten niku jenengan saged nambah. Nggih Niku terus saged. mengke bibar saking jenengan kan saged ngrungokne. Lho nggih saged ngeten. Langsung niku, instan. Langsung dadi ngeten. Niki arep Bos. Niki kula etok-etok budet jenengan tambani ngeten to. Kowe iki rada Sanes, etok. sanes Niku Gus. jenenge ngentai. Niki sanes budet, niki sak menika sampun gendeng. Nggih. Wah wis butrek Saged gendeng. sedaya. Dadi ten video-video kula niki mboten wonten sing istilahe niku penipuan nggih. Oh, nggih. Mulane sedaya niku bisa dipertanggungjawabkan. Nggih. Jadi suatu misal ada yang sakit ke tempat saya, suatu misal telinga. Tidak ada alasan lek no omang kok kumat iki engko percuma lan.
Di sini walaupun berobat 10 kali pun, 20 kali pun, bahkan ada yang rawat inap sampai 7 tahun. Niki kulo ingoni, kulo sekolahno, kulo kei pekerjaan, gratis, tis. Luar biasa. Penak manggon. Loh. Tepuk tangan kagem Gus Dedi. Ngoten niku kados penyakit darah tinggi sakit nggih. Darat ada yang namanya terapi atau pembelajaran tentang pola hidup dan pola makan. Oh, tanggoku tak gone rene sesuk. Ah, Ora usah ini- tanggamu. Mbokku darahe tinggi tak gone ning gone. Oh iya bareng karo tanggoku. ini ada kan yang bertanya-tanya ya, ada yang bertanya-tanya, terutama sedaya lapisan masyarakat. Nggih. Gus, sampean temen dah wong-wong rawat inap bahkan berobat di seluruh Indonesia. Gratis. Bahkan di luar negeri kok gratis. Lah, Duit nggih. saking pundi panjenengan. Lah niki to. Niku kathah pertanyaan ngoten niku. Nggih, Itu Gus. pertanyaan kata. Nggih. Ngapunten. Nggih, duite saking pundi? Kula niki sebelum turun sebagai pengobat, nasihat kakek kula kan nerusaken mbah kula. Nggih. Awakmu sadurunge nulung wong, toton ekonomimu dhisik. Awakmu kudu sugih dhisik. Lek kate awakmu gorong sugih nulung wong, terus bojomu kok ingoni apa? Lah, Betul niku. Nah nek awakmu gak duwe pekerjaan, terus awakmu ngomong nulung wong gratis, masuk akal apa gak ini? Nggih boten. Lah boten niku Mulane kula niki sudah hampir 25 tahun, kula niki meneng-meneng kula nggih juragan kembang. alhamdulillah. Ngoten dadi cintamel wayang ngeten iki nggih dhuwit kembang. Oh, kembang napa? Kembang api napa kembang? Mboten. Entai iki. Ngeten. Kentai Gus, pai Kula kentai. niki asline tetep wonten hubungane kali panjenengan sedaya. Nggih, nggih. Saya ini ahli yang dinamakan ahli menyediakan berbagai macam sarana dan prasarana spiritual. Oh, nggih. Jog bakal, bakal. kate wong duwe gawe, ngoten niku kembang Kembang setaman, saman. kembang wangi, Kembang bermacam dupa, bermacam kemenyan dan berbagai macam minyak-minyak. Oh, enten nggih. Ngoten. Berarti Dadi kados sajen napa nggih menyediakan. nggih Biasanya kan sedaya, wonten, sedaya. Dadi untuk budaya, untuk keagamaan, Nggih, niku nggih, leres. untuk perlengkapan kematian Nggih. ataupun perlengkapan orang yang baru melahirkan atau acara-acara wayang ngeten iki sedaya kula pisale butuh niki langsung telepon dan alhamdulillah sudah menyebar di seluruh Jawa Timur. Sampai kebutuhan orang setelah melahirkan nggih wonten. Nggih, jadi saya mempunyai 67 cabang toko. Berarti luar biasa. Gratis. Boten, oh sampean Gratis. lek tukune nggih kedan nggih Gus, termasuk nggih, kebutuhan orang setelah melahirkan ku napa termasuk pembalut nggih? napa nih? Napa termasuk pembalut napa niku? Pembalut. Nggih. Iya to iki. Apa? Lah wong melahirkan bar melahirkan kudu Pertanyaane. dibebel. Oh nggih sedia. Oh, sedia. lho iku lho, Jo. Dadi Aneh barang. nggih wonten sedaya wonten. Nggih. Dan mulane kula niki walaupun sebagai seorang peruqyah nggih, tapi saya tidak melupakan yang namanya tatanan budaya adat kita. Luar biasa. Tepuk tangan kagem Gus Dedi. Tetap kita tidak boleh meninggalkan budaya-budaya kita dan kearifan budaya kita, termasuk kita harus melestarikan dan menjaga yang namanya budaya seperti ini. Betul. Wayang, Mbak Ibu Sinden, Mbak Sinden, Adik Sinden, dan kita wajib untuk mendukung dan kita doakan bersama agar budaya Indonesia, terutama budaya kita sebagai budaya Jawa, nggih, kita berdoa bersama agar semakin jaya dan kembali bangkit di bumi Nusantara. Amin. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Amin. Loh, berarti sedaya mau weneng kabeh ngeten iki setuju. Setuju. Gus kali niku kula nderek tanglet. Jenengan kan konsultasi supranatural kan melayani. Niki ampre bojo telu iso urip rukun sak omah napa pripun Gus? Lah niku kula mawon Iki lah, nggih ya perlu. bingung ya. Kula dhewe mboten wantun. Lah iki. Napa malih nggih nuwun sewu. Nuwun sewu kula niki
Niki warga sedaya Semerep kula. Nggih. Kene apa sih, Gus? Lah duka. Nggih, sampean niki sugih. Kene apa Gus duwike sampean akeh. Kok gak wani rabi maneh? Lah. Piye? Sak temene nggih kula duduhi. Nggih, pripun, Gus? Sak duduhi. Gak enek critane wong bojo loro Jogure to, Kang? iki iso urip bahagia. Kowe lho, Lho, ngomong lah duka. cerita temen kula niki. Lho. Lho, Gus nggih. Lho, wis tak kepingin terus sing jarene nek TV-TV bojo loro rukun sampean Semerep. Bujuk wis ta lah. Loh, kok sakit? Aku rodok tahu wisan. Ora mungkin wong Akhirnya- sugih duwe akeh. Wis ora ta mungkin lah. dusuk ra. Percuma. Mulane kula niki saged seneng sedekah, Lah. seneng ngekeki wong percuma. Misale kula niki dhuwit kula kuwatah Kathah. saestu. Nggih. Nggih. Tak celengi sing pol wis itu dhuwit bendina. Ngapunten. Misalnya pendapatan saya sehari mamane 30 juta ngoten nggih. Nggih. Umpamane ngoten nggih. Umpamane lho niku. Nggih masih temen nggih mboten Semerep. Jok, Ngapunten. ini nek dalam negeri nek Dalam luar negeri hati dolan. kula niki. Nggih. Nggih. Dadi Gawe apa sih dhuwit tak lumpukno iku? Umpamane aku mati, bojoku ya dirabi arek. Wala boten. Awake dhewe iki gak ero lho matine kapan. Lho Mosok iki ngoten, temen. Gus. Terus sampean iki sugih, dhuwit kok lumpuhno akeh kok kekno anake sampean. Anake sampean gurung mesti amanah. Sedangkan Rasulullah wis dawuh, donya sing gak tau entek, donya sing gak tau ilang, ya iku mang sing wis dibelanjakno nang ngene toko-toko, wong loko sakjane gak payu-payu iso nyekolano anake. Oh, membantu sesama. Awake dhewe Nggih. ketemu wong gak duwe, senajan gak iso ngekeki dhuwit ngekeki pangan, gak iso ngekeki pangan, minimal iso bantu tenaga. Iku sing gak bakal ilang. Sedekah. Wis sedekah iki ora nek Luar ukuran biasa. jenengan dhuwit. Berarti Ngoten nggih. Gus Dedi menika seneng sedekah. Seneng sedekah. Ngeten nggih. Niki pun niki kula niki mboten anu nggih. Kula niki lek nyepeng dhuwit ten mriki. Bundi. Lah mboten Nggih umpamane nggih, Umpamane. umpama kok entek dhuwit kuwisan. mboten percaya. Nah, kula. umpamane nyekel dhuwit nang ngene mriki, kula niki mung angen-angen iki tak kena sapa iki engko. Lho mawon. Lho, Sing paling penting kan kados dalu punika acarane santunan anak Anak yatim yatim. piatu. Nggih. Kula Terus di yatim, matur ngoten kula nek yatim, dhuwit Pak, kula niki- yatim, kula yatim. oh nggih padha sing padha. Lho padha, Pak. Dhuwit lek tak delek nang ngene sak tak lumpukno. Nggih percuma, dhuwit akeh percuma. Ngapunten Nggih. umpamane nang ngene karaoke ya gak pantes. Lah, lho. Terus Aku- nyewu LC ya wis gak pantes. Ngeten napa, Pak? Lho nyom. Lho, lah ya mlebu TV. Loh. Lah saiki angen-angenan dhewe umpamane Gus Dedi wis menjadi seorang sosok pemimpin, sosok panutan. Nggih. Nggih. Kira-kira nggodha sampean paribasane. Nggih. Ayo tak tukokno BMW. Fortuner umpamane. Fortuner. Tapi tak sir kira-kira pantes ta diwasi wong akeh. Pantes. Oh abrak. Yo pantes Boten ae. pantes soalé panutan, nggih. Semisale kula niki demek ngeten wong wedok ngeten. Umpamane dipoto wong piye nasibe anak kula. Iku ta anake Gus sing cabul iku. Iku ta anake Gus sing bujukan iku. Leres niku. Nggih napa mboten? Nggih. Ini semuanya adalah demi anak dan keluarga saya. Betul. Nama saya jaga. Ini asline nggih demi panjenengan sedaya. Nggih. Saniki umpamane kula niki kena masalah pencabulan, kena masalah penipuan. Sampeyan jejer kula ngeten. Gel prigel. Apa jenenge Mbak Niken sampeyan jejer sampeyan sing bujuki keluargaku iko ta. Iko ta sing demek susune pasiene iko ta. Ya napa perasaane sampeyan? Isin kan tanggapan wonten mriki. Mboten Ayo. lah dibayar ya. Wah, mesti padha ae. Inilah suatu alasan kula saya termasuk menjaga diri saya, termasuk juga sama juga menjaga keluarga saya, juga menjaga Laras. panjenengan. Isin lah awake dhewe iki dadi panutan wis kadung foto karo Gus Dedi. Wis kadung foto karo Gus Dedi terus Nggih. kabare Gus Dedi melakukan penipuan. Terus kabare Gus Dedi melakukan pencabulan. Terus Gus Dedi melakukan daripada pengobatan-pengobatan yang melanggar syariat Islam. Lho niki pun kula jaga tuang walaupun fitnah Nggih. napa mawon alhamdulillah bisa kita lewati. Alhamdulillah. Amin. Monggo Matur niki napa? banget.
Nyanyi Gus. Jenengan badhe Tangan nyanyi ibu apa Gus? jenengan kedah nyanyi. Gus nyanyi Gus, dirasa Jenengan ngoten. kedah nyanyi. Nyanyi. Pokoke hukum teng panggung niku lah mboten nyanyi nggih joget. Nggih. Nek gak joget Tapi nyawer. kula mboten saged wayang ngeten iki. Kula niki senyum dan perang isoe. Napa Gus? Senyum dan perang. Mboten napa-napa Gus. Tapi kula mboten sangu. Yo transfer mawon saged. Nyawer. Anu mawon jenengan anu mawon malih lho, mengke balik mriki malih. Oh, nggih monggo jenengan mawon lanjut nggih. Nggih, Kula jenengan tak ningali. anu Jenengan pendet. tarik tunai riyen. Tarik tunai riyen. Nggih, monggo Nggih. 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 Tenan po ora. Pinggih ya? to. Bahasamu Jenengan tarik tunai riyen. Oh, tarik tunai riyen. Nggih. Nang ndi? Lho lembok. Anu Gus, mengke Niki kula kula utangi. nun sewu nggih, nun sewu. Kula niki mboten kenal bank. Oh. Kula niki mboten gadah ATM. Oh. Demi Allah kula niki misale dhuwitku akeh kula niki mboten tau ndemek. Kula niki mboten tau sekolah. Dicekeli dhuwit percuma gak iso ngitung. Oh nggih titip niku kula Nggih. mawon kalian iki. Pun paham. Niki sampeyan tanggetaken keluarga kula. Kula Nggih. matur nuwun Pak. Dadi Nah, niki lho. Kang ngitung niki lho. Wah ngene iki lho sak. Lah Lah kok diwene rono? Oh dibagi lho niki Gus. dibagi niki. Ora ro dhuwit ro biru-biru Niki disai. dibagi nggih. Wis cekelen kono nok, cekelen. Mbak Nik kan iki bingung. Masih Gus Dedi iki piye sih kok gak ngerti dhuwit iki temenan ta gak sih? Monggo sampean tangget tiyang lingkungan kula sedaya. Usaha kula kathah, tapi kula mboten saged hitung-hitung. Tapi Mboten nggih. saged, kula mboten tahu sekolah. Nggih, Pak nggih. delikne arta teng pundi biasane? Kula niki kula adahi glangsing. Kaya awakmu dadahi glangsing jo. Enten sing ngatur piyambak, enten sing ngatur piyambak, nggih nika sing ngatur nganyer-nganyer nika kabeh nika. Oh menika. Nggih, sedaya. Siap. Kula mboten ngertos dhuwit. Kula niki mamane kebiasaan sampai saat niki nggih saged ditang. Misale mangan tek 50.000 dhuwit 100 ya tak kon ngepek susuke. Gak ero aku piye. Nggih luar biasa. Kesuwen ngenteni susuke niku. Nggih, nggih, nggih. Ngoten no, nggih. Matur sembah nuwun nggih Gus. Matur sembah Mugi-mugi Monggo sampeyan jenengan nyanyi nggih kula. Nggih. Kula tak tenisor. Nggih, nggih, mugi sehat selalu. Amin. Nggih, matur mbah nuwun Gus Dedi. Nggih, Masih bersama Gus Dedi. Nggih, nggih. Nggih. Gus Dedi tiange ancene ya grapiak semana. Makane sok ben nek sampean golek bojo sing kaya Gus Dedi lho. Ora, enggak. Lah nyapa? Gak nyekel itu, gak nyekel dhuwit iki karo hitungan penak to nek bojoki sok ben. Enggak. Lah kok gak gelem nyapa? Enggak apa-apa. Kok gak apa-apa. Kok dijak adol kembang api. Heeh. Ngawur kembang api. Nggih. Broto Niken Pak Ijo. Nggih. Ki meng sing ngatur pendanaan Gus Dedi iki wis sing para-para jumeneng Oh, nggih. Berarti yang berdiri di di sebelah pojok sana. Oh, nggih. Oh tenang ae engko kabeh munggah engko do nyaweri Wah, kaya siap. bapake. Luar biasa nggih, nggih, pun monggo. Heeh, tembangke dhisik ya nak Nggih, ya. ayo, ayo. Ah, sing apik. Yo. Selak sola sola ya. Mas. Sola-sola. Heeh, selak sola.